Bravo. Yo tresno rasane wis
biang Gak no apa-apa, masamu. gak apa-apa, Kowe gak kena apa-apa. kecemplung kene dadi apa? Yang penting gak apa-apa. Iki jeru. Aman. Kok so, kowe excited era ngerti aku ke. Kok so, hati-hati ya Bu. Bakenipun kawula Sengaja. ngaturi sugeng rawuh dumateng para tamu ingkang katembe rawuh kala wau ugi wonten rawuhipun Mbah Guru Jianto. Sugeng rawuh Mbah Guru.